Dayaning katresnan Panglimbang 5 menit dina Jemuah Wage tanggal 28 Maret taun 2020 kapetik saka Injil Markus bab 12 ayat 28b tekan ayat 34. Pancen bener pituture para winasis menawa katresnan ngemudaya kang ngedapi-dapi. Marga tresna manungsa rila ninggalake apa wae. Marga tresna manungsa ora wegah rekoso. Marga tresna manungsa dadi mletik pikire ubet lan ulet. Marga tresna wong rila dadi tameng bebaya. Mula ana tetembungan kondang mengkene. Gunung bakal ndak unggahi, jurang bakal ndak peloroti, samudra raya ya ndak sabrangi, sauger ketemu sliramu iku bungaing atiku. Marga tresna manungsa rila ora kauwongake. Waosan dina iki ngrembug bab katresnan kang ngemudaya ngedapi-dapi kaya cecala, tresna Gusti, tresna pepadha. Marang sawijining ahli Taurat kang miterang bab angger utama, Gusti Yesus paring wangsulan mengkene. Angger kang paling utama yaiku rungokna wong Israel, Pangeran Allahmu iku Allah sawiji, lan kowe tresna marang Allah Pangeranmu kanthi sawutuing atimu, kanthi sawutuing jiwamu, lan kanthi sawutuing budimu, lan kanthi sawutuing daya kekuatanmu. Dene kang kapindho muni mengkene, kowe tresna marang pepadamu kaya marang awakmu dhewe. Ora ana angger-angger kang gedhe ngungkuli loro iku mau. Rikala pageran loro iki temen-temen kaayati jroning urip, temen-temen ngasilake daya kang ngedapi-dapi. Lan saktemene jroning paugeran loro iki cemantel ginayut paugeran-paugeran liyane. Gusti Yesus piyambak nuladakake kaya ngapa pageran loro iki ngrembaka ing jiwa dalem, saengga kejaba sugeng dalem temen-temen kasil ngrawuhake kratoning Allah, uga kasil ngluarake manungsa saka dosa. Sabanjure para pendherek dalem uga kupiyong krasuk pageran loro mau sak becik-becik, saengga padha dadi lintang jroning peteng pasduluran sarta dadi srengenge jroning petenging kadurakan lan kadurjanan. Ana sing rila kajuwing-juwing cakar lan kakletak singa jroning pangewan-ewan, ana kang diwolak-walik jroning prapen wesi kang abang mengangah. Dene ing jaman modern iki akeh misionaris rila ninggalake tanah kelairane menyang tanah Afrika umpamane papan kang panas ngentak-entak. Kupiya leladi sedulur satunggal iman kapitayan marga tresnane Gusti sarta pepadane. Dene ing jero rangkah akeh para pamarta kabar kabungan kang ora gigrik nasa alas gung liwang-liwung kanggo ketemu lan andung kabungan marang sedulur-sedulur ing kono. Para tresna PLM kinasih, aku yakin PLM iki dadi pirang-pirang menit dawane rikala katambahi nganggo sharing pengalaman panjenengan kang ndak kira ora kalah nengsemake. Panjenengan bisa ngedumake pengalaman kaya mengkene iki ing kegiatan pendalaman iman mangsa prapaskah mligine utawa ing patemon-patemon karohanen liyane. Mesti woe bisa dadi rabuk tuwuh ngrembakane iman kapitayan lan maujud ing karaharjaning urip bermasyarakat uga urip menggereja. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo sae kawula munjuk sembah nuwun awit Gusti Yesus ingkang sampun babar piwucal sarta nuladhakaken ing tumindak paugeran tresna tintresnan. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados simpul buka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.